arep ninggal niku keluargane telepon kula. Akhire kula mriko, Cik sekaratul maut. Bareng kula teko lah kok dia langsung muni. Kula teko tok dia langsung muni. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten lho, Pak. Niki tenan. Gapodang lar niku. Jam 11:30 dulu. Kula mriko ditelepon. Akhire tenan. Kula teko tok kok 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 A, 1 2 B. 1 2 ta saja terus. Lah kok pas teko da. 1 2 da. Lah kok mati to, Pak. Kula merinding crita ngeten iki. Muni dan niku dhek mati. Komah tak angen-angen. Kok da ya pas matine. Apa kira da iki maknane modar aku ya ngono. Da manane lah kok mati Pak wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal kiram Romo Kiai Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, Bapak Haji Sugeng sekalian, sekeluarga sedaya minangkani Sohibul Bait ingkang tansah kula hormati, para rawuh sedaya ingkang hadir, ingkang sedaya muga dimulyakne karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo langkung rumiyin sareng-sareng kita ngaturaken raos syukur kita dhateng ngarsanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillah ya rabbil alamin. Mugi sedaya nikmat ingkang sampun dipun paringaken Allah kanthi maos hamdalah menika mugia tansah dipun tambah dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sareng kita ngaturaken sholawat salam dhateng panjenenganipun Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumal akhir kita pinaringan syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, kita sareng nata niat nata ati taqarrub dhateng ngarsanipun Allah netepi kewajiban sebagai umat Islam ingkang boten saged kalau panjenengan tinggal inggih punika ngaji. Muga-muga kanthi niat sing apik urip kula panjenengan sedaya tansah pikantuk pertolongan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para rawuh ingkang tansah kula hormati, saderengipun kalau nerusaken maos kitab Duratun Nasihin niki monggo sareng-sareng kula baleni malih napa sing nate kita mirengaken ketika winginane haflah akhirus sanah wonten ing Pondok Pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk. Menawi panjenengan hadir monggo kita sareng-sareng baleni pelajarane. Menawi panjenengan boten hadir niki ingkang dipun sampaiaken dening Gus Rojih Ubab Maimun saking Sarang Rembang, Jawa Tengah. Ternyata wonten ing hadisipun Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten. Baitun fihi yuqra'u al-Qur'an, baitun fihi yuqra'ul Qur'an, yaksuru khairuhu wa yaqillu syarruhu. Baitun omah, fihi ing dalem sakjerone omah yuqra'u sing diwacane apa Al-Qur'anu Qur'an, yaksuru mongko dadi akeh apa khairuhu kaapiane omah, wa yaqilu lan dadi saidik apa syarruhu kaelekane omah. Omah sing diwacane Qur'an niku akan muncul kathah kaapian sing manggok nang jerone omah. Omah sing diwacane Qur'an maka akan meminimalisir keelekan-keelekan sing manggok nang jerone omah. Kula panjenengan sedaya dungane la baiti jannati, omahku adalah surgaku.
rumahku adalah surgaku. Ternyata ndadekne omah dadi surga niku kudu diketokne kaapiane, ditokne apike omah. Lah omah apik niku omah sing nang jerone enek wacan Quran. Jadi nek wacan Quran niku bolak-balik diwaca nang jerone omah, maka omah niku tambah apike. Tapi kok wacan Quran mboten nate diwaca nang jerone omah, maka omah niku tambah eleke senajan omah niku apik. Omah nek diwacane Quran, keelekane niku minimal. Jadi diminimalisir sangka wacan Quran. Sehingga kula panjenengan sedaya ngaji malam Senin yaiku sing diwaca Quran surat Yasin niki bahasa kula minangkane dadi rangsangan. Jadi awake dhewe niki dirangsang. Dirangsang ben cedhek karo Quran, ben gelem maca Quran senajan mung seminggu pisan. Senajan mung maca seminggu pisan iki dirangsang karo Quran sing diwaca Yasin. Mbok menawa barokah jenengan maca Yasin seminggu pisan, dadi ora mung seminggu pisan, malih dadi seminggu ping pindho. Ora seminggu ping pindho malih macane nang omah surat Yasin niku diwaca seminggu ping 3. Dadi niki namung rangsangan mawon, Pak. Dadi maneman sanget menawi kula panjenengan niki mboten nderek ngaji ngeten niki man sebab niki rangsangan. Kangge ngrangsang kula panjenengan supaya duwe keinginan untuk maca Quran senajan sing diwaca namung surat Yasin niku pun luar biasa. Lah niku kula nek ngaji nang njaba-njaba niku ayo awake dhewe niki berusaha karo cedhek Quran. Senajan awakmu gung iso maca Quran paling boten awakmu iso demek Quran. Lha niki angel, Pak. Demek Quran niku lho angel. Jadi jenengan ngistiqomahke demek Quran niku angel. Sebab arep demek Quran jenengan kudu wudu dhisik. Gitu? Arep demek Quran kudu wudu dhisik. Yo mung demek tok ngono. Demek Quran, wudu, demek Quran, terus wudu ngoten. Niku umpama jenengan istiqomah niku pun sae. Napa malih jenengan boten namung demek tapi dibuka Qur'ane ora-ora sing diwaca sak halaman. Paling boten jenengan maca Quran senajan namung sak ayat. Mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Shadaqallahul adzim. Selesai. Lho niku hebat niku. Sesuk bismillahirrahmanirrahim. Dalikal kitabul la raiba fi. Shadaqallahul adzim. Niki awake dhewe kok iso maca Quran nang jerone omah bendina. Senajan omahe awake dhewe ora apik, tapi iso keapian nang jero omah niki saya tambah kathah. Paling boten ketenangan sing manggo nang ati kula panjenengan niki wonten ketika kula panjenengan maca Quran. Tapi kok gak gelem maca Quran sing muncul keelekan nang jero omah senajan omahmu apik. Niki monggo sareng-sareng kita dawuh Gus Roji Ubab Maimun ketika haflah datang pondok winginane niki kita istoaken sareng-sareng maca Quran. Lah wong iso maca Quran, gelem maca Quran niku nek mboten dirangsang angel. Kudu dikei rangsangan dhisik. Lah rangsangane salah sijine nggih ngeten iki. Dirangsang dipimpin maca Yasin. Dipimpin maca Yasin, dibarengi kancane akeh. Akhirnya awake dhewe maca Yasin, sapa ngerti barokah Yasin, awake dhewe nang omah gelem maca Yasin senajan nek maca ping pisan. Ping pisan sesuk ben macane berarti seminggu maca ping pindho ping 3 karo malam Senin. Amin ya rabbal. Monggo maca Quran. Lah gak iso maca Quran ngaji. Nek gong iso maca Quran belajar maca Quran. Mulane kula kan enten piyantun sing teng kidul niku belajar alif ba ta. Saniki pun jilid 4. Pun jilid 4 mulai. Maca Quran piye, Pak? Ya maca Quran ya kuwi jilidan mbok waca bendina isu awan sore wis padha karo maca Quran. Jilidan iki lho, Pak. Ba sama dengan ba ngoten. Ta sama dengan ta, nabata, banata, tu dua, taba. Oh niku wis padha karo maca
Quran sebab jenengan cek lagi jilid 4. Oh niki mulane sing gung iso maca Quran gong. Kene iki kathah gurune, Pak. Jenengan ora kudu ngidul nang kene enek Kaji Aziz. Jenengan belajar maca Quran. Ji aku ajak warono belajar Quran ji. Tak mulai kok jilitan. Jenengan maca belajar tu 2A, tu 2B. Insyaallah jenengan dadi wong sing untung terus tu 2A, tu 2B jenengan maca nang jurine omah, maka omah jenengan akan menjadi omah sing akeh apike senajan omahe awake dhewe dudu omah sing apik. Sapi apike kata. Pun niki pemanasan mawon kangge kula panjenengan niki ngajine Gus Roji Ubab Maimun wonten ing Pondok Pesantren Bunggah nika wau winginane nika niki kula sampai akan malih datang mriki. Kula buka kitab ternyata nggih bener. Kula buka kitab alhamdulillah kok cetuk ya bener alhamdulillah. Mulane ayo sregep belajar maca Quran sing gung iso maca Quran ora kudu ngidul jenengan teng mriki Kaji Aziz pun saged jenengan belajar. Pas ndelok waktu, mungkin ndelok waktu belajar. Tu 2A, tu 2B, wong lanang-lanang niki lho. Insyaallah besok awake dhewe ketika gelem belajar tu 2A, tu 2B, sak wanci-wanci mati, sak wanci-wanci kundur niku kena tinggi sangu awake dhewe nek arep mati iso muni tu 2A, tu 2B, tu 2Ta. Nah, niki kula derenate crita nggih. Jamaah nggih, jamaah teng menika teng Gampodang sing lor. Niku kan yang melok tu 2A, tu 2B to, Pak. Tu 2A, tu 2B, tu 2Ta melok. Lah bareng ngoten niku lah kok arep ninggal niku keluargane telepon kula. Akhire kula mriko, cek sekaratul maut. Bareng kula teko lah kok dia langsung muni. Kula teko tok dia langsung muni. Tu 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten lho, Pak. Niki tenan. Gampodang lar niku. Jam 11:30 dulu. Kula mriko ditelepon. Akhire tenan. Kula teko tok niku. Tu 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Tu 2A, tu 2B, tu 2Ta saja terus. Lah kok pas teko dah. Tu 2 dah. Lah kok mati to, Pak. Kula merinding crita ngeten iki. Muni dan niku dhek mati. Kok omah tak angen-angen. Kok dah ya pas matine. Apa kira dah iki maknane modar aku ngono. Dah manane lah kok mati Pak wong. Niku tenan. Ya wonge ya lara tapi gelem belajar. Lah kok kedua dah langsung entek ambekane mati wong. Koma tak buka kitab kula, lah kok ternyata dah niku maknane modar. Dah manane modar. Wonge mati. Tapi ngono-ngono matine husnul khatimah. Apa mbangke terus muni Allah tok mboten. Kula nu mboten marai blas. Kula teko dok niku lho kok wong ngene. Tu 2 3 bismillah. Itu 2 dihitung dhewe. Tu 2 3 bismillahirrahmanirrahim. Tu 2A bata saja. Dah modar deh. Nggih, mulane ayo bareng-bareng. Nek kene nek Kaji Aziz, ngajine Kang Cep saged Pak Cep ngaji. Pokoke ngaji nggih, ngaji tu 2 sing gung iso maca Quran. Sing wis iso maca Quran, ayo Qurane dideres nang jero omah niki minangka dadi perangsang dateng panjenengan sedaya mbok menawa dengan ajeke awake dhewe maca Quran jenenge surat Yasin malam Senin awake dhewe nang omah ya sregep maca Quran. Amin ya rabbal mun moten mawon ngapunten kekathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.